Wong tua nasibe kaya pembantu, anak gayane kaya bos. Saniki pun kelakon napa dereng? Anak saiki gayane kaya majikan, gayane kaya bos, nggih napa nggih? Wong tua saiki akeh sing nasibe kaya pembantune anak, nggih napa nggih? Anak bose wong tua pembantune, anak saiki ku gayane kaya majikan, gayane kaya bos. Piye gayane bos? Seneng merintah, ra gelem diperintah. Anak saiki lho wani merintah wong tua, moh diperintah wong tua, nggih napa nggih? Lah wong bos kok gayane bos seneng ngomongi moh diomongi, seneng nuturi moh dituturi, niku gayane bos. Nek duwe karep ora kena disemayani, ora kena ditunda. Nek duwe kepinginan ora kena dipenggak. Anake jenengan pun ngoten napa dereng? Syukur. Lho iki ujian zaman akhir. Kula sampean gelem ra gelem kudu gelem, nrimo ra nrimo kudu nrimo. Pancen zamane wis kaya ngene iki. Anak saiki lek neng wong tuwa iki gayane kaya majikan, gayane kaya bos. Duwe karep ora kena disemayani, ora kena dipenggak, kudu dituruti. Nggih napa nggih? Sementara wong tua saiki nasibe kaya pembantu, kalah karo anak. Pembantu kan kalah karo bos, nggih napa nggih? Lho wong tua saiki niku kalah kok karo anak. Urusan apa wae? Jarene Rangga Warsita ki wis wolak-wali ing zaman. Nek biyen wong tua kendel ngongkon anak, saiki anak kendel ngongkon wong tua. Dulu anak berbakti kepada orang tua, sekarang malah orang tua yang berbakti kepada anak. Biyen anak manut wong tua, saiki kepara wong tua sing manut anak. Bebasan kebo nyusu gudel, ya ora iso piye carane kebo kok nyusu gudel, wong gudel urung metu pentile. Leh nyusu piye? Halo? Halo? Loh, biyen anak ki manut wong tua, urusan apa wae? Urusan sekolah manut wong tua. Arep disekolahke nondi ya manut wong tua, arep dipondokke nondi manut wong tua. Anak biyen ditukokke klambi piye manut wong tua. Anak biyen nggih napa nggih? Ayo anak saiki sekolah ya ora gelem manut wong tua, malah wong tuane kok sing manut anak. Sekolah di mana sayang? Kok ngelanjutne kuliahnya mau kemana? Pilihane anak ora pilihane wong tua. Malah wong tua kalah. Wong tua duwe karep anak dipondokke ning pesantren, anak duwe karep sekolah wae ning umum. Wong tuane kalah kok. Nggih napa nggih?